maring jroning batinku tuwuh ing kasunyatan ing antarane mripat batin lawan mripat walaka Wasumar Badranaya kang wis mletheki marang aku ae beget sak berita nggih menawi lepat kula nyuwun pangapunten Gus dene kula wani cuman raka sowan ngarsanipun ndara kula wisanggeni den kula tak matur nggih Gus sampun ngantos sinengguh kula niku ngganggu kamardikanipun inggih menika ndara kula wisanggeni bapak pisan boten namung gandeng kula niku diarani Karti Sampeka
utawi Pertawardhana tegese rina lan wengi tansah nderekaken bendara kula utamanipun Darah Pandhawa. Kula tak matur nanging ampun ngantos gula lan kuciwa menawi atur kula menika mboten rena penggalih jengandika Gus. Iya ya Semar. Ora genggal matur. Ndara jenengan iku minangka satriya. Satriya niku tegese pedhang turune wong kang wasis lan pinunjul. Ateges diarani wong kang luhur utawa prajurit sing luhur. Dene satriya niku duwe watak tindak tanduk ingkang utama sarta kendel. Ugi boten ngesuban. Watak utama niku watak sing boten alinsir saking bebener utawi tumintaking kautaman. Niku satriya. Monggo bebener niku kaya dene wong nindakake ingkang didhawuhake dening Gusti sarta ora alinsir. Saka angger-anggering negara niku satriya. Dados kula yen matur kanthi waloka satriya kudu tangguh niat etos juang ingkang mujudaken dhateng kekuataning jiwa lahir kelawan batin niku watake satriya sing utama. Yen sampun nenggoni watak utama bakal saya gedhe jejibahane, bakal saya abot tanggung jawabe. Semanten ugi jengandika yen duwe gegayuhan suci mesti saya akeh gondane. Napa malih jengandika nembe menggalih bab Raja Ngastina ingkang dipun kuasani dening para Kulawa. Jero kasunyatanipun menika kagunganipun para pepundhen Paduka Pandhawa. Kula suwun Den nadyan to isih enom yen tumandang aja nganti lali marang Trapsila. Sopan santun unggah-ungguh ingkang kanthi mekaten laku utama wilujengaken jagat saka baling angkara murka sak jagat saged tentrem, jagat ora bisa panas. Jagat yen panas awake dhewe ora panas, yen jagat adem awake dhewe ora melu kademen kaya dene Partai Nasdem. Iya Semar ingkang pungkasan satriya kedah luruh tegese pasuwirane tansah sareh jenjem ora perlu sereng, ora perlu medeni. Mila wonten tembung jatmika niku luruh. Luruh tegese ririh, tembunge alus ora grusak-grusu, ora gawe kapitunane liyan. Mila wong sareh ora teges ora kok sing bisa melayu banter niku mboten. Nanging samu barang dipikir kanthi jero sebab wis kedunungan winasis. Lah niki tugas sampeyan. Senadyan to jenengan tesih nem, tesih muda ibarat kaya Dr. Faiz sing nembe semangat-semangate berjuang. Hati-hati, hati-hati Den, tetap semangat, tetap berjuang ngabdi negara. Mula niki taun sing bebayani, niki taun sing abot bondo donya disuntak tanpa petung, matane nganti ora weruh apa-apa. Lambene yen ngucap dosa penake kaya wis ngerti kuncining swarga. Hati-hati lho Gus, niku mawon sing kula elingi. Bareng panarinaku dene Sirawa Semar wis gelem ngelingake marang aku. Pancen wis dadi tanggung jawabe wis kanggo minangka dadi satriya kudu bisa mulak marang kahanan kang dumadi. Wektu dina iki pancen aku bakal sowan marang Ngastina. Saperlu nyuwun perang bab negara Ngastina marang Prabu Duryudana. Akeh cah enom sing lali marang sejarahe nanging tumrapku aku iki sing enom mung kepengin weruh lan ngerti marang sejarah lan njejekake marang sejarah
dadi men besuke tegak turun ora bakal lali marang sejarah. Nadyan jejibahan iki ora gampang kok Semar. Ndak jaluk donga lan pangestumu marang aku. Nggih. Ben sing jenengan tindakaken menika ora gampang. Napa meneh jenenge restorasi niku ora gampang. Torake sampe kalane. Restorasi niku tegese mbenake, balekke lan dandani sing rusak, jejeke sing bengkok. Mula dadi satriya lan kader Partai Nasdem ayo padha gawe becik, ayo padha gawe apik, aja malah gawe rusak. Dadi yen satriya gelem berjuang tanpa pamrih, gelem ngorbanke kanggo rakyate, insyaallah konsisten di arus perubahan sing luwih apik. Ampun Mas Melang, Semar sing betengi Jenandika. Kula tansah ndongaken Jenandika tansah pinanggihing karaharjan. Donga kula lumintu, Den.
jumaraning cerita caritane kang ringgih Purwa. Para wanira Carma ulang Cinore kinatasi inggih ngrinika Jarma. Jamane para wali nyulat angulare ing agama, agemaning budi luhur. Kelere dinelarapi dari jagat lare waramurti kang menggos rasa suci. Tegese jagat duweni sifat suci tanglipetang mring dodosan. Bisa ana dosa yung saka kali manungsa. Renjong gambare pemadang srengenge kalawan bulan. Ketembung minangka bumi gedung keperak minangka dadi jantung gunting kalawan tembang. Kegambarane bunga kalawan susah. Kalang minangka dutaning Gusti nyuhake wayang Pramita wayangane ngagesang sarta gambaraning pakarti. Nggih menika pakarti amun milah pakarti ingin sare. Kang Ala Sirana Kang Bagusti kula dhewe karo Kang Gosang ning awit jalaran sapa kang disuruh kono wadyune bakal sirna. Serenane wayang esuk diturut mancing jroning otak. Tan prabeda kaya sirane menungsa mung bedane. Wayang mancing otak sesuk kena dienggo menik nanging yen menungsa mancing jroning otak nyekti kono pikantuk pengadilan suci. Sangka kang kausa jagat wiku mundhuh kowe-kowe pakarti. Kadalem saking dunya tanana barang kang mesti bakal sirna. Manara dadi ana. Sawisana urip ing asale ora ana ing menungsa kudu ngerti sejatine dunya bondo derajat pangkat. Tanpa ngringe ngaji pengen ngaji. Dewi pamaling itu sore sarata dipakati luhur kang migunani tumrap bebrayan agung. Seneng kang muring kawi pun dipengin kang wadi dosa Purwa. Beko wilangan sawijadri dosa 10 Purwa kawitan pangkati dari Praja Ngastina. Ya negara Gajahaya Iman Gunawi. Negara Panjangapun Pasrukir Gemah Tripalo Jinawi Toto Kerto Tur Raharjo Panjang Kewacapane pun juluhur kami bawane pasir samudra mukir gunung. Tapi sambil tumiyun sambil mangulung karena pengali bawane tetubuli Praja Ngastina nang jejulung Sang Prabu Duryudana ya Sang Joko Pitana ngendari suta Tripamangsa Konang lenggah pontring kursi gading dampar kencana nujari sang juga kairing sanipun ingkang paman nenggih perkara mati Harya Semune ya matian Gendara Sri Gantalpati ya Harya Suman nampirawipun panggita ing pertapan bandulan jagat punang peparab begawan manik maninten kang sartorawipun panggita ing pertapan Smolimo nenggih Banyuwang Durna Bapak kantun sanipun Raden Kartomarma Welulang rineka jalma jalma Ratu jalma Ratu Bojonggo kang karepene kita aku sakit negeri loncong